Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe nyriyosaken babagan laire Pandhawa lan laire Kurawa. Laire Pandhawa. Pandhawa iku tegese keturunan Pandu. Pandhawa iku sebutan kanggo 5 putrane Pandu Dewanata. Sanadyan kondang menawa Pandhawa iku putrane Pandu, sejatine Pandhawa iku dudu putra kandunge Pandu. Iki kawiwitan saka prastawa nalika Pandu Dewanata lan Dewi Madrim mlaku-mlaku ing sawijining alas kanggo mburu kewan. Madrim weruh ana sepasang kidang kang lagi kumpul. Mbuh kenang apa, Madrim njaluk marang Pandu supaya manah loro kidang kasebut. Nanging, jalaran iman karo garwane, Pandu banjur nyaguhi panjalukan kasebut. Jebule, kidang-kidang mau dudu kidang biasa. Nanging jelmaan saka Resi Bimindama. Sadurunge tiwas, Resi iku nyumpahi Pandu bakal mati menawa kumpul karo garwane. Awit oleh kutukan kanggo neruske garis keturunan, Kunti kang duweni ngilmu Aji Aditya Hirdaya banjur ngundang para Batara. Saka Batara Dharma banjur lair Yudhistira. Ngundang Batara Bayu lan lair Bima. Dene saka Batara Indra lair Arjuna. Lan Madrim ngundang Batara Aswan lan Aswin nglairke anak kembar Nakula lan Sadewa. Laire Kurawa. Laire para Kurawa iku dumadi kanthi ora wajar. Ngarepake tengah wengi nalika mbabad tuwa, Gendari ngrasa sumuk awit panase hawa ing kraton. Gendari banjur mlaku-mlaku menyang taman istana dhewekan. Dumadakan wutange krasa mules, jalaran ora kuat mlaku menyang kraton, Dewi Gendari kepeksa nglairake ing seketan ing tengahe taman. Gendari gumun amarga laire iku dudu bayi. Nanging onggokan daging lan ari-arine. Nanging swara dewa mrintahake supaya onggokan mau ditutupi godhong keladi. Sawise nuruti bisikan swara kasebut, banjur bali menyang istana. Sawise Gendari bali menyang istana, ing petenge wengi, onggokan daging mau belah dadi loro. Saka loro belah dadi papat lan saterusé nganti dadi cacahe 100. Ngarepake subuh, 100 potongan daging mau malih dadi bayi. Esuk iku, kabeh kang manggon istana kaget krungu swara tangisan bayi kang asale saka taman. Ka-100 putrane Gendari iku kang banjur dikenal kanthi sebutan Kurawa kang tegese keturunan guru. Saka 100 Kurawa iku, 99 lanang lan wadon mung siji, Dewi Dursilawati. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.